kok mudah menerima. Orang. Sopo iki wani? Ditulungi nggih. Ditulungi nggih. Mboten mboten silent please. Silent please. Silent please. Mboten sah omong-omongan mon gek diantemi. Kowe meneng kowe. Kowe engko tak atasane. Gajine kowe. Oh nang kene. Wong tuwa matane semper kaya. Ngene. Ngono wae nek gelem. Iki lelakon aku tresno karo wanita iki. Ning nyatane kowe ngalang-alangi malang lelakonku. Nek ngono, kowe dadi pepalang anggonku bakal lepek Roro Sulit. Rawe-rawe lantas malang-malang Surabaya Klaten Jogja. Alah, kok kaya kernet wae. Kowe lek mau ngomong kaya Pak Pujo kowe ya. Dirangka ya setruk kesane. Ayo, iki sing setruk wis matane. Ayo, nek pancen karep ngepek wong tak iki aku nak pancen mana-mana ngepek wong tok karep. Ayo, langkano mayit iki, ayo. Kok wis sampean? Tak andani. Anakmu sing ragati sapa nek aku mati sik? Bapakku, mbahku. Mbah bapakku, mbahku. Bapakku. Kowe isih tak subsidi. Lah iya, makane nek kowe ra ana kan ya entuk warisan dan sok akeh ngono. Warisan utang anu. Ayo. Najan to kepiye wae kowe dadi pepalang? Mati tak wujudi. Aduh. Aku nek bunderan. Kepek loro suwi tak kan. Ayo. Yen pancen kowe cecel tenan. Aduh Joko kantaran bau. Itu sapa sing temengane ing pati jenenge? Ti bantangan kula pecah sirahmu sembahi dredran tak melawan ing tangan ora mecah sirahmu aja undang iki. Ana kita Abimanyu. Waktu gilang. Ayo jantun ijen podo ijen berana. Ya ayo. Ijen podo ya tandare karo mati jenengmu. Ayo maju. Atas. Apa? Aja krengan, UGM ora ana wong krengan-krenganan. Lah napa? Apa ketoprak kok isine diskusi? Ora apa-apa. Ya ora meriah nunde. Ngukur intelektuale. Ijen podo ijen kuwi krengan dhewe ning ngono ijen aku ya ijen ning kene. Iki sesuai dengan fakta hukum kaya ngono kuwi. Wah goblok kowe kalah karo Ruhut kowe. Ayo, ning kosek. Iki masalah MK akhirnya ora nyetujui. Kudu tetep kudu krengan iki, Ndan. Ning nyatane kan dilereni to saiki wis leren wis ora ana masalah. Aja diperpanjang to kuwi. Ngono karepmu. Oh. Ijin podo ijin kowe karo. Ayo mati ta. Iya to kok mati. Kita kalah dong joget. Joget-joget. Piye to? Lah tandingan ki piye to iki? Lah rapung kapan ijin podo iki? Neng gone skenario iki kowe mlayu, Reng. Eh? Kowe mlayu. Neng selunas yo. Ampuh lunas karo ora. Iki perkarane gendeng. Udah. Ih. Aja dibalekke kuwi. Iki perkarane iki le bunek apa sebabe? Opo? Oh. Minggu ki bang tutup bayaran iki ya urung rampung dina iki. Wes, dadi aku dadak ngutangi dhisik. Dadi pepalang lakon. Oh ya. Pisan dikira mati. Oh ya. Sempat kiteri terentakan ini maco lekan hatiku bubare gamli tok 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 tok. Kowe muni ganteng aku mergo bandane oke aku mbangane anakku. Eh tandane ngene lho. Ya material matre iki. Kowe ngoneke ganteng sapa? Ganteng bapakmu. Wah ana wektu matan terakum ya mek kowe kuwi. Rasa bedake. Kakang kawer kalur nene. Piye? Piye tuan? Temone pahin-pahin apa ora? Wah pahin. Paru-paru salek wingi. Sapa kok kan? Biyuk kintul. Dhuwurku sapa to? Gendhur banget to kowe. Sip. Kok dhuwur banget ngono kuwi? Omong napa to sampean? Walek. Ora rungu. Hah, ha, nek niku kula ora cetha sampean. Kaya melambene ning kene iki kaya merangsang ya aku juran. Jenengan mundut pirsa? Ya, Mbak, monggo. Waktu entek niki ajeng jes ya, Muran. Kowe ganteng turu. Sing kutha peken. Yo, meta apa menungsa? Wis saiki dak tak terke Bali ning omah. Iki lek lemune sing kutha-kutha peken sing tuwae kon ngepek aku. Yo ketak terke Bali doan. Ya wis iki dijuk wis kabeh ayo digawa bali kabeh lha lambiku mau kae iki lho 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 iki
Ayo yuk. Eh, pergi pak. Eh. Kleru eh. Iki. Iki loh, saya cakap iki loh. Ripotan iki. Jambon nom. Ayo yuk. Eh, balik. Kawan-kawan balik ya. Eh, balik. Eh, iki ditinggal. Kok malah nih kene, biar gandrung ya. Oke toh. Ora rampung-rampung. Masih rawuh sampean. Yang mlebu wae. Kula matur nuwun nggih pun ditulungi. Ning kula bingung sik niki kok seje to niki? Seje iki. Niki nggih wong. Piye Kakang Kawer? Jare kon mlebu takut meneh. Lah sisan ngomong sedilit. Jaluki pendapat ora anu. Nyen ngapunten nek sampean ketoke meng wong-wong mriki ngerti nek niki kok seje ngoten lho. Iki saka Eropa. Eropa Baron. Oh. Baron perang tritis, prakal, barang niku tunggale niki. Niki kula bingung tenan lho niki. Iku yo karepmu risikone dhewe-dhewe, golek dhuwit ora bingung ngendi sing ngono. Mboten lah nika sedulur kula padha diterke bae. Ora saiki wis gek manut apa omongane iki mbangane ora metu dhuwite. Wes teng kono wae. Are delok dosen ki wiwitane piye ya, introne piye ngono. Awalane piye? Kula pendadaran iki ketoke. Matur nuwun pun ditulungi nggih, Den. Ini siapa ini namamu? Aduh. Kula sejak aku datang di Kesultanan Mataram, belum pernah aku ketemu dengan gadis cantik seperti kamu. Wah, gini omongane awalane ya padha cukak parke ngarepan kae. Orang bayaran tenan nih. Kula Suli, Den. Roro Suli namamu. Sekeng Pate Ayam. Sekeng Pate Ayam. Aku adalah Baron Skeber. Waduh, ayo. Kalau susah memanggilku, bisa kamu panggil Baron Shockbreaker. Baron Shockbreaker. Itu nama pop. Nama popnya Baron Shockbreaker, tapi nama klasiknya Baron Skeber. Inggih. Itu tadi siapa yang mengejar-ngejar dirimu? Oh, sik tendi elik niko? Iya, tendi elik apek, ngetahui mau apek. Neng buri jajar aku apek kamu nih. Niko, asmanipun Juragan Hasto Puspito. Harjo Puspito. Niko rak gadah utang, simbok kulo gadah utang, ngoten kek. Ngendikane kula kalis dulur-dulur kula niku kan nggih nyaur ngoten rak nggih mboten tinemu nalar to niku. Tapi itu benar ya, bukan pacarmu atau suamimu bukan ya? Dede, ya. Senes. Karena kula melihat wajahmu hatiku bergetar. Musik. Pripun to niki kula isin nek sampean ngoten niku wong nembe ketemu kok. Rasanya dia kepadaku manis, manis, manis. Rambut kita lali ora apa-apa, ini ketoprak merger. Sayang, sayang, sayang. Jauh, melihat pemandangan alam
Artinya hati kita telah bertemu sekarang. Neng, kulo rada isin. Isin piye? Kulo ngertos piyai Eropah niku nembe sak niki. Duh. Jebul pancen beda nggih. Rasane ya beda. Tegese nek wong mriki niku do cilik-cilik sampean kok gede banget. Loh iya, jadi dhuwur, gede, putih. Orang muni dawa lho, ana sing muni dhewe mo. Nyun ngapunten. Iki soal e koprak syariah. Ana Pak Dumairi, kok ndak aku diseneni. Oh nggih. Ya. Panjenengan tresna kula. Ya. Yen ngoten panjenengan nggih ketemu si mbok bapak kula tembung aku wis ora kuat iki. Ketok